warna-warni ambi gondel pisang raja sekul ulam sari lan pitunipun beramben ingkang sampun kajabaraken mawa makna kang jero tegese kelamun dipun tegesi saka sisine ucap kacerita singging ingkang kawicara wontenipun pagelaran sesaji ing wekdal punika angin nyuwun supados lampah pagelaran bantengan samangke sageta dasar lan wonten prubeda lan kepalang saha reritu amanggya wilujeng rahayu wilujeng ingkang dipun pirsani lan wilujeng ingkang mirsani lebura saking restu donga pangastuti ing sejatine budu menika warna sesaji kang bisa nolak sekatahing kala lan dudu menika warna sesaji kang bisa dadi srana lamun sira darbe panjangka ananging sapa kang bisa nindakake dawuh prentahing Maha Gusti lan sapa kang bisa anjaga kolaring Gusti yaiku kang panjangkane enggal saged kawujud kadayuh senajan miturut pakemipun seni ingkang sampun kawur lan sampun kancerita ingkang sampun lumampah yen sesaji minangka sarana ira darbe panjangka ananging sejatine dudu kaya mangkono nger sesanti muji rahayu widodo pralambasura mafia ganteng anggota Putra Barat dan juga Lembu Alas mohon dibantu yang keluar kalangan. Sekali lagi untuk anggotanya Putra Barat dan Lembu Alas silakan dibantu teman-temannya.